Ilahing ilahing awi kena mastu Prawasidam awi kena mastu silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung lan wilapa estu masih lestantun lampahing Buddha jirantur tutur katela tula-tulat mrelabden paradya winursita apa paraming niskara karena giya tumiying jaman purwa Winisutra ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangke tekap pasarane Gopita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marama panggung sang muring kata. Purwakaning carita linarik tuntuting basa. Dongeng kunung emu Suraseleni laras saya karaos. Mulat sarira ngrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilo kaca jarwe wis tinakup cak ing carita lo becik us gumelar jroning pakliran ya kang sejati amirsani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kudrate kang kawasa sari ratri hangitri pawana para ing dosina gilir gumanti tanpa kemba teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedukulan tangar tumangkar siniram bunjah kowe wating rembyah dadi padhanging kutu-kutu alang atoga brana yang brontoya dadi pebranakan kang tanpa jalan jalu manungsa tinitah priya wanita sepondo-pondo anut golongane bangsa dewi-dewi Negari Pundita ingkang kae padi dasa purwa eka marang sawijati linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dawa ingkang sinangga ing Wertiwi kinasoaning akasa kinapiring samudra rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang gineping dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Ngendaprasta ya negari Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Awan tresna kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah. Kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tur negari Ngendaprasta kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mula datan nama mukal lamun nganggo wong tejane ngambar arum kontawing negari lah sinetawa ingkang jumeneng nata hambek bau denda Anyakrawati
Yekti ajejuluk Maha Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darmakusuma, Darmawangsa, ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajatasatru. Nalendra ingkang berbudi palaksana tur hamba kayangomi dharma. Angayomi agami suci, angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng hak ing padha-padha, hanggung hangaosi dhateng asanes. Jumeneng ing sang nata nyata saking sedya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Sapunggal semanten kawibawaning praja awit lamuntuk ginunggungon nadyan saratritanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing setinggil binaturata kadhep dening para kadang. Ngaglah yayah prait ning kewuh tuhu menika pisanipun satria ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena. Dene kang lenggah mabuka Marigalu muka lir konjem Bantala. Tuhu menika pisanipun sang pamadya satya ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi. Datan kantun wiswane satriya kembar kemanikan nenggena kula saha Raden Sedewa. Dene ingkang pinangka tetingging para wadya warangka dalem Patih Handakawana. Kesambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja ambe blabar panyayah samudra tanpa tepi. Mareka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadoro wekasan nampi rawuhnya ingkang Rakanata Dwara wandering kawadaring lisan.
Sritinon sing wasewakan busana maneka arna Jepak Puspitengku Dyono Miang Panjerah Saroro Renggeng Manik Narata hae ana opro Prabanyo sumirat ora prabanyo kang sumirat nyaring deca kaliwaran ki lati siring dadet wimbo kakandam winggit katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas Beki madyaning pasewakan tandya Duh iwang murbengrat mugi ambabarna pepajar duh jimat pepundhen kula ing madya padha prapting dalahan Koko Prabu Indrawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ori paduka ngaturaken pambagya pana krami tuwin sumpeng-kempeng pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu Indrawati Iwang Sumadya linuwih. Inggih, Yai, inggih. Sekalangkung cadung kanthi asta kekalih kawetelaken wonten ing Pratnaja. Kacacaing pucaking weni paring pambeganipun Nyai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanta Ndrawati. Tan inggih pamujinipun Nyai Punta kasembuh pangawaning Hyang Agung lulus raharja prapatanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astunipun ingkang raka sayogi katuron ngarsanipun Nyai Samyaji.
Gurawaning penampi kula. Paring pangestanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu ing Ndorowati. Nggih, Yai. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Criteng Kresna kakangku. Sarawamu aku ngaturake bahasaku lan bektiku katur ngersani Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa akarya bombong penggalihipun Kakang. Pangestunipun Kakang Wait tumrap marang Si Adi. Yo. Tak pundi dadi jimat nadyan kula semanten ugi Prabu. Rawuh paduka kepareng ngupun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget tak tampa. Andayanana teguh kayuwananing pun Kakang, astunipun Kakang wae gage tampanana Yai. Kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paripih. Nadyan ingkang kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu, ingkang kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis dak tampa ndadekke gembiraning manah. Duh Koko Prabu, jimat pepunden kula persasat negari Ngamarta kadidine kajugrukan Wirsari kaleban samudra madu inggih awit rawuhipun njeng Koko Prabu ingkang makaten sangat-sangat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami krana anggen kula ngangrantu rawuhipun Koko Prabu pindha angentosi kumambanging Sila Kresna siluming baita gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang trawangan raos sing manah kula pindhanipun kadidine lumampah wanci panglong papak obor sewu Koko Prabu. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten Koko Prabu. Saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sangat kula pondhong mimangarsa. Jagat maestu ngrawuh Bathara Jagat Yai. Yai. Nadyan ingkang raka ing Ndorowati diagung pangaksaminipun Yai Prabu. Dene semurandat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng sumadong dawuh Yai, wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa to ingkang dados kedha ninggalih? Yai, mbok bilih saged kawet daring kathah suawi lajeng kula aturi ambabaraken. Ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdane Yai Prabu. Nanging mbok bilih menika kaanggep wadi, monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya rembakan catur netra kaliyan Kang Raka Yai. Yai sami aji Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra ingkang kalenggan menika negari Ngamarta kados dene nampi wala ing Jawata. Awit kawontenaning negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remu saratipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi, siti ingkang subur menika temah dayanipun kawula sami manggih mulya sak tebih saking kasangsayan. Nanging Koko Prabu ing rikalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging samenika malah kebak ing reh prihatinan penandang. Monggo saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen garap bumi lat garuluku nandur pari Palawijaya lan sak panunggalanipun ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Koko Prabu kalenggan menika para among tani samenika sami jerit reriyungan inggih labet samenika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak para among tani nadyan sami nandur
Nanging sauger wancinipun sami panen tumtu gagar wigar urung kababar Kowo Prabu. Kepara tetaneman malah sami keparak ing ngoma. Mboten nama kalajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka mboten nginten jebul Kyai Jimat Pustaka Kalimasada. Kalenggahan menika malah murca Kowo Prabu. Menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kaliyan pageblug menika Kowo Prabu ing Ndarawati. Kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kowo Prabu. Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar Gadung ngas kandanyo maweh raras retaning griya jagat mangestung rawuh Bathara Jagat. Sampun boten badhe karempit sabdanipun Yai Prabu, sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Yai sejatosipun ingkang Raka Ndarawati sampun nika bilih negara Ngamarta kalenggahan menika nandhang pageblug lan kasinggihan. Leres pangendikanipun Yai Punta bilih icalipun pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu sekadang menika kula inggih namung badhe wewarta menggah bab icalipun pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah, Kresna kakangku keparenga aku semula atur. Iya. Yai Sena napa? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka dadi pengayoman lan kusiring Pandhawa. Nanging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linuwih, ratu ingkang waskita. Bebasan wis ngerti sadurunge winarah. Mula kage dawuhna bab ilanging Jamus Kalimasada. Kuwi kepiye lan Kresna kakangku Godarbi kaca paisan gage diprisani ana ngendi langing Jamus Kalimasada. Ya Sena. Sejatinipun Kakang ya wis ngungak ana ing kaca paisan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mengkono, gage kandha. Saiki Jamus Kalimasada ana ngendi? Werkudara, piye? Bareng pun Kakang ngungak ana kaca paisan, Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca nanging ilang merga didusta dicolong dening Duratmaka Yai. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung angrempak katri gumulung angrempaing wadya gururta gurureka kiri-kiri
Baradha goreka kiri kiri kumregut akut mangajab. Oh, wah, pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Ya mengkono Yai. Dicolong sing nyolong sapa? Wah, Gage paring dawuh. Sena piye? Pun Kakang tak takon dhisik, umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa? Lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung manut penatan agung apa manut carane Werkudara. Yen nganggo carane Werkudara, umpama malinge iso tak cekel mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati? Ya. Mergo wani nyolong Jamus Kalimasada, monggo ilange Jamus kuwi wis njalari negara Ngamarta ke Taman Pagebluk. Temah akeh para kawula kang padha nandang lara. Tegese maleng kuwi wis gawe lelara lan tumrap Werkudara ora mawas mbuh malingi kuwi mau sapa utang lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati kuwi tenan. Lair batin apa ora Werkudara? Ya, lair batin. Werkudara wis ora wang-wang, ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau kumpati. Nanging umpama malinge kuwi mau jebul isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe, apa kowe ya tegel ngukum pati? Wah, Kresna kakangku. Lagune hukum negara Ngamarta kuwi ngenggoni tembung sama bedasana dana denda, tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe, yen luput ya kudu dipidana. Malinge kuwi jebul anakku dhewe mesti ya tak hukum pati, kudu tak hukum pati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara piye? Apa kang tok kandhake iki mau disekseni dening para kawula kang padha nggantung sibuk? Lan ana ngareping Nalendra ingkang nedeng Siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra. Wah, Werkudara kuwi nggone wong jujur. Lan tetep nglungguhi berbudi balaksana, tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek nganti cidra tetel derajat pangkatku ya. Ya, pun Kakang uga nekseni yen ngono. Maling iki mengko upama kecekel bab pahukuman tak pasrahke Werkudara, ya nganggo hukum carane Werkudara. Piye? Saguh apa ora? Ya, saguh. Mula rasa kesuwen malinge sapa? Inggih, Kuku Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandiken. Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada senadyan Arjuna inggih mekaten. Umpami Duratmaka menika jebul tasih kaluwarga kepara malah anak kula inggih badhe tegel. Ya Arjuna. Pun Kakang neksani sing dadi aturmu Koko Prabu. Menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra? Yai Punta. Nuwun sewu paripaksa kula kedah walaka bilih ingkang nyidra Jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu Koko Prabu. Kaya sinamber gelap bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi? Mengko gek-gek lehmu nyawang ning kaca paisan kleru. Wah, ditileki meneh. Sena piye? Kaca paisan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun Kakang iki ya waskita dadi ora bakal kleru penyawangku. Nanging kok kaya ora tinemu nalar. Abimanyu, anakku kuwi bocah utama bebudene, ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong tulan gedhe lelabane tumrap negara.
Wah, kok iso dadi maling ngono kuwi kepiye? Sena, piye? Nadyan mengkono, Abimanyu kuwi ya isih kesandangan badan wadak. Lan kulit daging tegese ora bisa wal skoina lali salah lan apes. Kala mangsane ya kadunungan murka elinga Yai, sak beci-becike wong ki mesti ana alane, sak ala-alane wong kuwi ya mesti ana becike. Dadi lumrah yen Abimanyu banjur gelem tumindak kang kaya mangkono mau. Gelem tolong jupuk Werkudara. Wah, jlamrok. Lemu mulang anakmu kepiye kok iso dadi maling? Wah, Abimanyu saiki dadi maling lemu mulang anakmu ki kepiye? Wah, Koko Prabu. Kula kapejahana kemawon. Ingkang rayipun Arjuna kula sampun boten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula ngglontah dhateng anak kula piyambak. Monggo Koko Prabu. Kula aturi ngunus patrem mejahipun Arjuna. Werkudara, kok kowe isih ning kono iki kepiye? Wah, bingung aku isih durung percaya nek maling iki Abimanyu. Aku kudu kepiye? Aku arep tok dawuh apa? Lho, aku ora dawuh. Nanging Kresna ki ngugemi ucapmu. Lan aku mau pasrah karo Yai Sena umpama malinge kecekel bapak hukuman nganggo carane hukum Werkudara. Ya ora? Ya. Kowe ya wis aguh. Ya ora? Ya. Mongko saiki ya wis genah malinge Abimanyu. Mangkat ora? Wah, ora wae. Nek saguh ya saguh nyekel Abimanyu. Nganggo hukume Werkudara, Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Yai Sena, Arjuna ya ngono. Anakmu wis keluputan gedhe. Anake dadi maling kok wong tuane malah mung meneng wae ora gelem ngajar. Wah, jlamprong mangkat. Persasat sampun pepes bayu kang tapis inggih awit paduka inggih awit dawuh paduka bilih icalipun Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada dipun cidra kalian yoga kula pun Abimanyu. Nggih Yai nggih kula boten maiben dhateng ing paduka raosaken nanging kados pundi malih kasunyatanipun pancen kados mekaten sampun kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon. Malah semangke Kang Raka Ndwarawati pun pamit Yai badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pajaring lelampahan menika. Inggih kasinggihan kula pasrah dhateng Koko Prabu. Inggih Yai. Nuwun pamit medal pasilan inggih sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu ing Ndwarawati. Nggih Yai sami aji.
Parang ngunjuk atur wonten ngersanipun Koko Prabu, mbok bilih lepat diagung pangangsaminipun jeng Koko Prabu. Yai kembar kepiye? Kula nyuwun kanthi saestu Koko Prabu sampun ngantos kelajeng anggenipun nandhang Sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi srana lamba. Krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Iya Yai, kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mengkono bodholna pasewakan pun Kakang nedya kundur kedaton kang banjur manjing ing Datulaya lan munggah ana ing sanggar palanggatan nyuwun pitedah ana ing ngersane Hyang Agung mrih pajaring lelakon iki. Yai kembar purna gatining panangkilan Sanata Arsa kundur kedaton jelok saking dampar kinawit gambaran gading kadherekaken sangganing Pramban Jeti tanggung Jaka kaloro-loro ingkang sami ngambil upacara keprabun kawis ingkang saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyane.
Nggih, matur sembah nuwun. Men dolunggo sik ya ana. Iya, Mak. Ya wis. Iya. Limbukan. Jam piro iki? Isih jam 10. Kok gasik? Heeh. Gasik soalnya lakone cekak mburi, kanu cekak ngarep. Iya. Suwane ndi? Iki bengi iki sowan ning ndi iki? Padukuhan Ngaranan, Sendangrejo, Minggir Sleman. Iya, Mak. Anu apa jenenge? Acarane Merti dusun. Merti dusun. Heeh. Merti dusun Padukuhan Ngaranan, Sendangrejo, Minggir Sleman. Iya. Iki minggu wingi barang minggu wingi to kira budaya. Iya, minggu wingi aku nonton kok, Mak. Apa iya? Aku nonton karo Orisa. Hahaha. Ora anjuk kaya ngono kuwi, heeh. Apa jenenge saiki ane kanggo ndi iki jenenge mau Padukuhan Ngaranan. Aku ora maca Ngaranan terus ya. Ngaranan ki ngendi? Mbah aku ya ora ngerti kok. Ngaranan Sendangrejo Minggir Sleman kene. Iya, Mak. Ya mugi-mugi tansah apa tansah jinangkung binerkan Gusti. Amin. Tansah pinaringan anu masyarakate tansah pinaringan kabagas warasan. Amin. Terus karo apa jenengane lumintu rezekine. Iya, Mak. Amin. Pokoke iki bengi iki ketoke ana bintang tamu nih. Ono, Mak, ning Gusik wis. Heeh. Di apa jenenge diunggahke karo dinggo memandu. Karo nggo memandu desa Hansip. ora memandu ki mau apa jenenge limbukan iki. Terus Mas. Terus Mas. Alhamdulillah. Dereng. Terus Mas. Dereng mandek kok niki. Ayo Mas.
joget iki. Melih. Mas, Pripun? warga laras. Pripun Jos? Ya jos ora gelem mandeg. Nggih pun monggo pripun carane ben mandeg niku Mas? Kuncine iki ning kendang, kuncine iki ning Nggih, kendang. cobi ngen kendang. Hop you, hop. Suwo. Nah. Pah sing ngempul kita iki. Dador kowe ora ngerti kok. Samsum. Wis. Mas. Nah. Mas. Minggir. Wis. Slendem iki ngopo dadak urip barang iki. Slendem. Bah angel wis. Mas. Wis. Kene cah lulusan isi sih. Isi bolu aku. Puas doan garapi aku, yo. Tapi aku ora tau melu rombongan iki aku. Digarapi. Lah pripun to? Lah pripun to piye iki jenenge budaya, Mas. Nggih. Budaya, budidayaning menungso. Nggih. Dadi iki kudu emat sinamatan daya dinaen piye carane yo paling ora ki merajake aku bintang tamu, Jek. Oh, ngaten. Padake do digarapi karo aku. Wah padha cah embe-embe we. Ados kawana sapa tekan ngendi kene jenenge? Ngaranan ngene iki. Ngopo coba dalam rangka peresmian wit pelem niku alhamdulillah. Yes. Napa dalam rangka napa, Pak? Peresmian wit alpokat po pelem iki dadi. Acarane apa to Mas iki? Merti dusun. Oh merti dusun to? Nggih. Ya alhamdulillah aku iki jane iki apa karo warga masyarakat Pundi? ngaranan. Nggih. Aku wis klop karo warga masyarakat ini. Oh, Kesenian apa iki tak eloni ning ngene kok Mas. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.